Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, aku langsung tak wacakno komentar iki sing kudu tak bahas dina iki. Iki lur komentar ngene. Dalam perspektif saya sendiri, semua hari itu sama saja. Semua bulan sama saja. Semua tahun sama saja. Penamaan untuk waktu tertentu itu hanya cara manusia untuk mempermudah dalam berkehidupan bermasyarakat. Yang ada hanya pagi, siang, malam. Begitu-begitu saja. Hari Senin, Selasa, Rabu, dan seterusnya itu untuk mempermudah bersosial. Lagian apa yang pentingnya hitungan hari itu? Yang terpenting adalah kesadaran untuk memahami realitas yang terjadi, serta cara menjalani kehidupan itu sendiri. Tumbuhan dan hewan tidak mengenal hitungan hari. Artinya hitungan hari pasaran itu tidak berlaku secara universal, hanya untuk manusia saja. Langsung tak urut ya, jawabku tak urut mulai ke pertama. Sing jarene iki saya sendiri, semua hari sama saja. Setiap bulan sama saja, semua tahun sama saja. Dan nek panjenengan nganggep koyo ngoten niku panggone sanes ten alam donya to. Nek kabeh hari dina tahun ulan iku padha kabeh, iku ora ana ning alam donya. Ning alam apa? Mbuh ning alam planet Mars, mbuh ning planet Saturnus, mbuh ning bulan kono, panjenengan ning kono wis gak ana istilah iku Senin, Selasa, Rebo, Januari, Februari, Maret, Ramadan, ulan Ramadan ora ana, uran suro ora ana, ulan apa maneh, ulan selo ora ana, lan sak piturute. Ning dunia planet kono gak ana tuh. Bumi iki panggone para makhluke pangeran sing paling akeh. Panggone hukum sebab akibat sing paling ditanemno karo Gusti Pangeran iku ning alam donya. Dadi ya wis anane dina iki ya ana dina arane dina apes lan dina beruntung. Iku wis dadi isin-isine donya, kodrate pangeran nanemno hukum sebab akibat ing alam donya. Mergo donya iki istilah iku donya iki alam lorek. Alam lorek iku alam sing rena-rena, berwarna-warni. Apa warna-warnine ya jenenge menungsa iku ana sing apik, ana sing elek, ana sing sombong, ana sing luman, ana sing bersyukur, ana sing ora syukur, wis macem-macem ning alam donya iki. Iku jenenge alam lorek, alam rena-rena. Jadi iku dulur. Mulane arane dina iku ya gak kok padha kabeh. Ora kok mek gawe niteni awake dhewe iku bersosial enggak. Tujuane dikeki dina lan pasaran iku ya mergo ana maksude, ana tujuane lho. Lan ana itungane. Lah terus saiki ana itungan Senin, Papat, Selasa, Telu, Sabtu, Songo, Paing, Songo, Kliwon, Wolu, Pon, Pitu. Lah iku apa kok ana nomor-nomore ngono kan ya ora mungkin nek gak enek iki gak ana tujuane. Nyatane ana rumuse. Iku rumus kehidupane menungso. Ki alam donya lho. Dudu alam sing panjenengan maksud iku alam apa iki? Semua tahun jadi sama saja. Ya ora padha, kejadian tahun kemarin, tahun saiki, tahun biyen, tahun zaman leluhur ora padha kan? Kejadiane gak padha. Ngoten.
Berarti iya ya, ora iso diarani padha to. Iki ora padha. Penamaan untuk waktu tertentu itu hanya cara manusia untuk mempermudah kehidupan masyarakat. Bukan mempermudah kehidupan masyarakat, tapi kehidupannya piye ben mudah. Yaiku dengan cara golek rumus hitungan Jawa. Iki manggon pulau Tanah Jawa lho. Aku gak ngerti nek jarine ning pulau Kalimantan, pulau Sulawesi iku duwe dhewe. Duwe kepercayaan hitungan ya. Nek kene iku hitungan Jawa sing paling kental. Ngoten. Wis ana ceritane, sono asal mulane. Yang ada hanya pagi, siang, malam begitu-begitu saja. Akan apa pentingnya hitungan hari itu? Ya panjenengan mungkin ora pernah ngalami sing sejatine panjenengan niku bener-bener melanggar. Mungkin panjenengan iki sampai saiki orang menyadari nek ketidakberuntungannya panjenengan, keapesane panjenengan selama uripe panjenengan saiki iku termasuk campur tangane hitungan Jawa iku Mas. Mungkin panjenengan gak nyadari. Aja ngomong apa mergo ana penyebabe. Lah iya penyebabe iku mergo panjenengan ora manut hitungan Jawa. Ngoten lho. Panjenengan moro-moro kecelakaan iku dina apa sih panjenengan? Panjenengan diwehi rezeki, berarti diwehi arisan iku termasuk dina keberuntungan panjenengan lho. Niku lho. Panjenengan kesandung iku dina apa sih panjenengan? Manungsa iku dikeki dina apes lan dina untung. Dina untunge nek ning ilmu hitungan Jawa, dina untunge ya dina wetone iku mang lho. Nah nek dina apese ya pati dinane. Nah niku. Iku wis diatur biyen para pendahulu biyen. Wong panjenengan niku isih istilah iku wong jaman saiki, jaman saiki kan wis mek kare ngunduh wae pakarti tok, ngunduh wae wong-wong sing biyen nandur. Tapi kene opo kok jek maido ngono lho. Aku heranku kan sampai sakmene wong jaman saiki. Yang terpenting adalah kesadaran untuk memahami realitas yang terjadi. Lho iya, aku ya sadar memahami realita kehidupan ini tak sadari. Tapi ora tak pungkiri, nek ning alam donya iki sejatine iki ana alam loro, ana kehidupan loro. Lah, menungso duweni akal pikiran digawe mlaku ning dalan sing ndi loro iku mang. Iki dalan elek, iki dalan apik. Iki dalan tersesat, iki dalan sing bener. Iki dalan buntu, iki dalan sing ana alternatif. Lah iki kan wis kena-kena wis. Iku apa? Kena-kena lek menungso iki sebenarnya iki duwe jalan hidup dhewe-dhewe. Iki padha karo menungso iki wis apa sadar urip iku sadar, iso milih dalan sing bener. Nek manungsa sing ora iso milih dalan sing bener iki jenenge manungsa sing ora sadar. Nek masalah manungsa kaya wong Jawa kaya aku iki sing percaya hitungan Jawa tapi aku ya ancen bener-bener duwe rumuse, iki diarani wong ya sadar. Mergo iso ngitung rumus hitungan Jawa. Gak sampai terbelenggu ning kesesatan lah, dalan kesesatan. Wong hitungan Jawa iki gak sesat. Ludi menungso aja ning dina iki ngono to. Apa salahe apa abote nuruti ngono kudu lur. Wong urip iki ya kudune saling ngelingno, saling mernano. Ora sak karepe dhewe, ora sok ngerti, ora sok paham, ora sok aku iki urip dijalakno aku dhewe. Oh aja kaya ngono lur. Panjenengan duwe pangeran. Pangeran duwe utusan sing kanggo nglakokno iki lakune panjenengan. Ngoten. Tumbuhan dan hewan tidak mengenal hitungan hari. Artinya hitungan hari pasal ini tidak berlaku secara universal hanya untuk manusia saja. Lah tumbuhan kalau kewan kok dipadakne kali menungso.
Wong tumban kewan iki ora duweni akal pikiran. Lah biyen iku dhewe ceritane hitungan Jawa iku lair. Istilah iku dina lan pasaran iku ana. Iki merga kebatinan sing digandhengno karo akal sehate para pendahulu biyen, para kasatriya biyen. Istilah ya sempu para nabi biyen. Iki disatokno akhire nemokno iku mang. Jalan pintase uripe menungsa iki ya apa ngono to. Dadi menungsa iki gawe akal sehate lan ati nuranine. Lah kewan karo tumban ora duwe ora dibekali Gusti Allah kaya ngono uga. Dadi urip biyen iku ya wis nyos uripa. Kowe mati mergo iki ya wis urusanmu. Iku pangeran kaya ngono kuwi, Dulur. Dadi biyen iku critane iku menungsa iku matine sia-sia, matine wis mengenaskan, wis cilaka ngene-ngene. Dadi iku wis gak diurus karo menungsa wis. Ana sing anake mati kecepet lawang lah istilah kok ngono kuwi. Lah biyen pendahulu nenek moyang biyen iku akhire mikir, Dur. Mikir ana sing iso mikir iki jenenge wong linuwih. Wong sing kok ngene iki jenenge wong linuwih. Iso mikir secara sehat, iso ndalemi batine secara nurani. Akhire digoleki. Oh, menungsa iki ternyata diganggu ana barang sing gak genah kok ngene. Ning alam dunya iki ternyata ana ngene, ana tempate dhewe-dhewe, ana panggone dhewe-dhewe. Barang genah karo barang sing gak genah. Ternyata barang genah gak genah iki iso ditanggulangi karo hitungan. Hitungan sing ndadekno barang iki mang bisa oleh panggon sing layak lah istilahnya. Istilah menungsa iki iso urip berdampingan karo makhluk-makhluk sing tak kasat mata. Barang bangsa-bangsa lelembut iki iso hidup berdampingan karo menungsa iki ya apa? Lah saking koyo ngono lho, Dur. Maksud panjenengan gak iso ngregani jasane para pendahulu nenek moyang, para leluhur sing wis nggolekno dina lan pasaran supaya anak putune ayem tentrem. Mosok panjenengan ora bisa ngregani jasane kaya ngono ku. Panjenengan cuman saiki wis mek trima methik, mung trima ngunduh. Woe para pendahulu, para leluhur, para kasatriya sing wis nandur kebecikan ing alam donya. Mosok panjenengan ora bisa ngregani sampai sakmene. Nah niku lho. Dhewe iki saiki wis karek enake, Lur. Wis karek enake. Warisan leluhur iki wis karek nguntal tok, wis karek gelegek tok istilahé ngono. Dadi pesenku Lur ya, ayo aja sok duwe pintere dhewe, aja sok dhewe iki urip gak ana sing nguripi, aja sok dhewe iki urip gak ana sing nuruni mergo nenek moyang leluhur iku urip sadurunge dhewe lahir. Sadurunge dhewe iki ditemokno bapak lan ibu. Ngono lho, Lur. Pun nggih, sakmenten mawon nggih. Mugi-mugi panjenengan paham napa sing kula jelasaken mulai awal sampai akhir. Pun ngoten mawon kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.